Follow, triple, triple. Low. Bass semet, bass. Oke, oke, coba. Low. Semet cilik gimana? Ya, ya bass itu doang, sing diciliti. Pas marawis dokon yang kan. Low, coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lo kegedean bas kan? Bas itu dibuang. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarna bitta'limil muta'allim bihablillahi wal ibti'adi anil adatil jahiliyah wassalatu wassalamu ala rasulillah la nabiyya ba'dah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa qala shaykhuna asy-syekh al-imam Nawawi bin Kiai Muhammad Ali al-Mandayi fi kitabil awamil. Bismillahirrahmanirrahim. Wa awradna bayanaha alat tariqil khisabi wal adadil maksumi wallahu a'lamu bisyawabi. Wa qala shaykhuna asy-syekh al-imam Son Haji fi kitabil jurumiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Babut tamyiji. At-tamyiju huwal ismul mansubul mufassiru liman bahama minad dawati. Wa qala shaykhuna Muhammad Jamaluddin ibn Abdillah ibn Malik Al-Andalusi fi kitabil Alfiyah ibnu Malik wa halfatan fikum fama khilun lana wa rajulun minal kirami indana wa qala aidon wa ma yalil mudofa ya'ti khulafa anhu fil i'rabi idha ma khudifa. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utlubul ilma minal mahdi ilal ahdi. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim. Summa awhayna ilayka anittabi' millata Ibrahima hanifa
Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasulullahil habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin amma ba'du. Hadratal kurama wal fudola, sing sangat kula hormati lan kula mulyakaken, maring para alimul ulama, para kiai, para ustad, para tokoh masyarakat, tokoh agama, baik saking lingkungan rikini maupun luar daripada lingkungan rikini, sing boten kula sebutaken namine sios persiosi, namun insyaallah boten ngirangi rasa hormat lan rasa ta'dim kula. Wabil khusus yang saya hormati dan yang saya muliakan kepada sahibil fadilah wal karamah, Al-Karim Ibn Al-Karim Al-Mukarram Kiai Haji Sufyan, selaku pengasuh Al-Ma'hadus Salafiyah Nurus Sa'adah, sing sangat kula ta'ati lan kula harap-harapakan kebarokahan doani, kebarokahan ilmuni, amin ya Allah ya Rabbal. Mugi-mugi kula doakakan sarang-sarang menawi pengasuh pondok pesantren Nurus Sa'adah lan pengasuh-pengasuh pondok-pondok pesantren sing sanes-sanesi, menawi diwarasakan badani, didawakakan umuri, ditetepakan iman islami, ditambah kebarokahan sekabehani, amin ya Allah ya Rabbal. Jadi kita iku penting ngedoakakan ning ulama, ngedoakakan ning ustad, ngedoakakan ning kiai, ngedoakakan ning santri. Sebab apa? Alam dunia iki lamun laka kiai, alam dunia lamun laka ustad, alam dunia lamun laka santri, bumi, langit, meledok kabeh, bakal digulung, terjadi sing diarakakan kiamat. Untung siki masih akeh kiai, untung siki masih akeh wong gelem zikir, untung masih akeh wong gelem bebelajar ilmu syariat Islam, sehingga kiamat masih diadohakan maning, amin ya Allah ya Rabbal. Jadi bocah sing badung-badung ko secara hakikat iku pada numpang ning bocah santri, bener ora? Bener ora? Iya, untung masih ana santri. Iki kampung bersyukur ning Allah. Apa bersyukur ning Allah? Iki kampung pakel kedodokan Kiai Sufyan, ake santri sing pada teka merene. Untung iki kampung tambah keberkahan. Sebab apa? Setiap santri ngelaksanakan salat tahajud, santri ngelaksanakan salat duha, santri ngedoa, iku sekabeh iku oleh rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Tapi orang yang kada, orang yang kene, biasa nih wiwitan, lamun ana wit gede tetanduran iku biasa nih kioman, arane tanduran kioman mah lemu mah lemu, tapi laka woi mengkonon biasa nih. Bener tau lor? Dari ngaji karo Ki Joker, pendiri pondok pesantren metal, rock and roll, selau, selau. Kesed rongokaken ora kesed wis ngaji tadak ada paksaan. Bener, langsung ngaji ya, lanjut selaw. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, lah mau kita terharu ngedeleng anak-anak bapak, anak-anak ibu nang kene iku lho Pak, ana sing maca kitab di surah, ana sing belajar tausiah, belajar ceramah, barang tak deleng sing nyawer laka picis atusan, laka picis eketan. Gusti, rong ewan maning, rong ewan maning. Iya tau ora? Tapi arep rong ewu ta sing penting nyawer. Padahal iku kudune lamun nyawer anak iku Pak sing gede Pak. Ceket ewu, satu sewu, ciliki rong puluh. Paham?
Sebab apa? Iku pengundang, pengundang menawi engkau ni anak besok ditakdir karo Allah dadi penceramah sing laris. Pramen dadi penceramah sing laris, dadi penceramah sing murah tapi aja murahan. Pramen dadi penceramah sing murah tapi aja murahan. Penceramah sing murah iku badane sehat, diaturi teka, dinyani sedekah, wis meneng baik. Lamun penceramah sing murahan dinyani sedekah ngejaluk tambah. Ha. Ha. Lanjut ngaji lanjut. Ngantuk ora? Ngantuk ora? Iki bersyukur. Anak ibu-ibu sing nana ning kene sing ngaji, sing belajar, sing mondok iku termasuk pilihan Allah ndawuh. Endi dalile? Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama iku pewaris para nabi. Nabi wong pilihan Allah, nabi laka digenti karo ulama, ulama pilihan Allah, ulama laka digenti karo santri, santri pilihan Allah. Lamun ibu bapak duwe anak bebelajar ngaji, duwe anak mondok, berarti anak bapak, anak ibu iku anak pilihan Allah. You understand? Mangan karo cendol, ucok dander. Bener tak ada? Endi keterangane? Wa ma yalil mudofa yakti khalafa anhu fil i'rabi idha ma khudifa. Wa malan utawi santri iku yali ngiring-ngiringi apa santri al mudofa ing yai Sofyan. Yakti kang bakal teka apa santri khalafa halida diganti idama kudifa ing dalam nelikani kiai ini laka. Bener tau ora lur? Bener ora? Jadi kedudukan iku antara mudof karo mudof. Udof mudof ile santri gak mengkonon kiai ini laka penerusi santri. Bener tau ora? Penerusi santri-santri ke sing bakal nerus-nerusakan. Orang mungkin bocah sekolah rap nerusakan ngeriung. Bener talur. Sing nerusakan iku santri, segala-gala santri, dah baru. Aja dianggap mondok orang bisa usaha, aja dianggap mondok orang bisa pekaya. Gere siapa? Sing sugi-sugi ku santri, dah baru. Bener ora? Sing sugi santri, deleng be santri, bakal orang ngandel, turu mangan, turu memegawe orang mangan jalan terus, ngerokok jalan terus, yo. Soge tau ora? Omoh lamun ana tetangga mati, ha? Proyek. Bener tau ora? Soge santri go, ndak bener. Kiai ini malah nyangkir. Baik kulibare sebute ga. Kiai ini malah nyangkir. Kiai banyu adem jemdamu doang. Uf kononku. 1000 lak ke 50 iki mah. Uf 1000 mbok waras mbok ora. Itu konon ta? Wong tetakon doang, iki lagi dongeng tapi nyata. Ning kampung kula, wenten tetangga motori ilang. Iki dongeng. Ki. Cerita pada bae bendol. Ning kampung kula iku ana tetangga motori ilang. Barang tetangga iku motori ilang, marek ning uma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana apa? Mampur aja kiai. Kula jadi enten Selasa, entas maghrib je motor kula ilang. Mengkononku doa ni ya kiai enggih sih jere kita menawi ketuku sing baru. Lah itu bener ta doa mah? Iya sih jere kita. Iku ngamplop 300.000 nyatane sampai siki durung kependak. Hebat ta ora kiai ku? Hah? Hebat ta ora? Iya iku durung kependak 300 kok mau kependak. Bener ta ora? Mangkane aja nganggep remeh, aja nganggep santri lah, aja anak mondok ora dadi apa-apa, aja mengkonon. Ari masalah urusan ngaji, jere Kanjeng Nabi utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, bebelajar ilmu agama sira semenjak lahir sampai mati. Berarti hadis ning kono kita cermati. Ngaji ya sampai sing barang lahir sampai mati berarti iku nandakaken ngaji iku gati. Wong sing barang lahir ge sampai mati dikon ngaji. Berarti ngaji iku gak bener tau ora lur?
Ganti senajan uang wadon, pengajian tiap minggu rajin, ganti orang ketemu ngaji mah. Apa bukti ini balik mah marah nih laki? Bener tau ora? Mengkonon maning uang lanang orang gablek pada KBK. Ya ora lor? Nggak ada selawatan deh betah? Nggak selaw ngaji ini. Ya Rabbi bil mustaqim. واغفر لنا ما مضى يا واسع jadi santri. Enak ora suarane? Enak ora? Wajar enak kok. Bengene mantan ikobu. Ngerti ikobu? Namun ikobah ikatan kori-kori Banten. Bismillah siji 500. Hari kula mah ikobu ikatan kori-kori kuburan. Anda wong mati Yasin Pragat seminggu 20.000. Ngaji ku selau. Kita marak ning pengajian ki tujuannya apa? Gegelati senang dah bro. Bener talur? Marak ngahadiri pengajian ngundang ki Joker pendiri pondok metal. Ning kene gelati tenang, gelati senang. Jadi dodok nih pengajian, senang pikiran, senang hati. Apa senang pikiran? Lah yang ngekek, gemuyu barang itu tah. Engkau wis balik mah utang nyagi terus. Lagi nih kini mah ngekek orang inget utang. Tina nih pengajian barang ngaji, kiglati senang. Paling enak mah jadi santri. Kerjaan deh cuman sholat ngaji. Ora pusing mikir duniawi, entek sangu ana sing ngirimi. Deng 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 deng. Bener ora? Enak santri bos. Dorong apa-apaan iku santri wis dimuliakaken karo Allah. Kelapan iku santri dimuliakaken karo Allah. Ora megawe, ora usaha tapi rokok dibungkusan. Bener orang santri? Ustadz orang usaha, orang dagang, orang megawe, dorong pernah ngedelang ustadz tukur rokok sebatang. Bener tau orang? Dorong pernah bungkusan baik iku gak oleh dinye. Lamun ana sing nyen. Untuk. Mangkani ya Allah ngedelang Kiai Sufyan uangnya sederhana. Mereka silaturahim. Pas kuliah meriki pas rambutan gua cukut deh. Gini kaya. Oh iya. Tengah orang santri. Udan-udan lah geleng rambutan. Jadi kita kisi, ya iso, biar rambutan gua. Cak, biar plastik. Jadi santri. Oh iya, bisa aja ngetak-ketak kita. Bener. Lagi sim rambut. Aja ngetak-ketak kita. Lah mamang aja ngambil. Menang, bi. Tak ambil sudah semplang. Pok. Roh-roh itu man kita kaya. Sebab apa kita wani? Sebab Kiai Sufyan mah ilmu doa dinyakakan ibu bocah santri lah ngomong rambutan seasoi mah. Bener tau ora? Tapi santri aja wani tiru-tiru kualat dulur. Bener tak? Kok ngaji selalu, aduh gatel kok. Badan kengelan lungsi. Aduh ya Allah. Iki gak, beneran. Jari Sufyan tolong bikin mah tolong. Iya sih. Ya wes di tengkong, engkau merana selalu-selalu. Awas, tegang di ngaji nih. Tegang di ngaji nih, ayy mondok-mondok baik kan. Teh haji tuh. Ya iji kok kaji mati irang. Iya, entah ngelirik. Orang kedelang sing jaba. Terus ngaji terus. Terus lanjut, ngajut. Orang ngantuk benar. Lah ya, di orang ngantuk mah kita sing ngantuk. Awas, lanjut. Ngaji ya, langsung ya.
Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah mangkane ning kitab awamil be ngaji amil, ngaji sorogan bareng-bareng kita lagi istifalan iki. Bareng-bareng be ngaji amil sorogan ya. Awas siap, ngaji sorogan bareng-bareng. Karena kenapa? Kita durung ketemu ngaji, les bareng-bareng be mau kada bocah-bocah. Mau i'rab. Nerangkan i'rab gua apa bareng mah, nerangkan bocah mau. I'rab. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi jare keterangan ning kitab awamil diomongaken wa auradna bayanaha alat tariqil hisabi wal adadil maksumi wallahu a'lamu bis. Oke, ngaji ini sing ujung bae wis. Lamun dinerangkan iklam, ana ul awalu, ana usali, ana usalis, ana urrobi, mubeng ndase. Wis sing ujung e, Bik. Lah wong pertama kan ana ul awalu, warna awal huruf jer. Kalimah huruf iku kalimah sing ora ngeduweni arti lamun ora digandeng karo kalimah liyan, berarti kita urip iku saling membutuhkan. Lanang butuh wadon, wadon butuh lanang. Udah kono ta, Lur. Khofat khofat iku andap asor. Iku lamun diterangkan iku jeruk. Terus ana usani tangsibul isma wa tarfaul khabara. Wong lamun pengen tarfaul khabara kudu tangsibul isma. Kuwi iku lamun terus. Iki mau wis mangkane delem. Delem be bukan. Amil nomor 10 fiil amil fiil naqis. Artinya apa? Wongku ora sempurna, akeh kekurangane. Nomor 11. Bener ora? Terus sampai nomor 12 sampai nomor 13. Nomor 13 mah dikon apa kan? Fiil sa fiil yakin kelepen iya santri mah istiqomahku lamun ora mangmangku yakin lamun mangmang gagal lamun yakin wis mangan deh itu kan entah terutama wong adon geus sengit mah kita iya artinya apa duwe laki santri ora usah ngejekok muring-muring wis menang be santri make jurusi ngedakomi gak beda santri mah bener to ora iya oke ngaji ge terakhir ge ai terakhir jaman gampang sih ngundang maning apa nih je pelit temen ngundang maning ngomong doang ya Sufyan CS iki yo ngopi ragem segelas join iya keceplosan ampur ya Sufyan aja serik hari ibu-ibu mas serik kelos entas ngomong mbak balik kita mah ngantuk ora ya ning kitab awamil ke santri rongokaken santri iki filosofi awamil apa filosofi. Bismillahirrahmanirrahim. Jere ning kitab awamil diomongaken wa auradna. Siji, rong kan santri ya. Awas ke filosofi iki mondok setahun durung kependak. Wa auradna ngarepaken kita. Kita sing umah ning pondok wa auradna. Ngarepaken, ngarepaken apa? Ngarepaken ilmu bayanaha wa auradna bayanaha kita ning sing umah ning pondok bebelajar ngaji ngarepaken ilmu bayanaha enda bisa ngebedakaken endi sing hak endi sing ora hak endi sing halal endi sing haram arane auradna bayan wis semet bae dipit lamun disurang kan jero iku cemet-cemet bila kepaham dan nyantol bocah cilik hari orang tua tuh mau yakin orang nyantol ayo orang nyantol nyantol maksudnya belajar aku belajar di waktu bagai belajar lah iya bisa mengkonon gitu orang kawang kita nih kebetulan apa sih alat toriqil hisabi rongokakan santri mondok setahun durung kependak alat tariqil hisabi ing atase dedalan hisab wa auradna kita sing umah ning pondok arane wa auradna kita ngaji endang ngerti hukum Allah alat tariqil hisab kudu diitung perjalanan kulur artine diitung alat tariqil hisab kita mondok ning kene 3 taun wis kawang amil durung. Kita mondok 3 tahun, wis kawan alfiah durung. Iku arane alat torikil
ditungakan aja lah asal ning pondok be patah kira pak. Orang mengkonon santri itu harus punya pendirian dan punya pedoman. Zaman kula mondok singen ning Jawa Timur petung tahun setengah balik rong balen. Zaman mondok ning kado kawang orang nunggang mobil nunggangi sendal. Zaman mondok ning giri pada lu nggak ngetiplok. Zaman kula mondok ning cengkudu abai Abuya Salim nunggang mobil losbak nebeng gitu loh. Saking apa? Saking kepengen ngaji. Kelepen kepengen ngaji sampai mangkononiku karena wong tua kula pecele rolas usaha ngebecah. Sedih kepengen ngaji, sedih pengen belajar. Bocah siki enak dipondokaken karo wong tua dianteraken. Bener ta ora? Andorong entek pecis dikirimi, komo gak entek mah. Salah bocah siki lamun ora cerdas, lamun ora ben, lamun ora jelinger iku pak. Bener ora? Bener ora? Iku arane alat torikil kisah. Tapi zaman kula mondok iku kula duwe pedoman, lamun ora kawang nadom sebaris ora wani mangan kita mah. Wong siki po hantem terus. Bener toh? Iku santriku alat torikil kisab. Wal adadil maksumi lan wewilangan kang dendom, lan wewilangan kang dendom, lan wewilangan kang dendom eta naon maksudna? Wal adadil maksum kita anak kita mondok santri satus santri seket balik ora dadi kiai kabeh. Lamun dadi kiai kabeh sapa sing ketokakan berkat? Bener lur. Mondok ora dadi kiai kabeh ora. Aja iki mah bulaga-lagani. Mondok iku ora dadi kiai kabeh wal adadil maksum ana bagiane masing-masing. Iki balik sing pondok dadi tukang sembur. Iki balik sing pondok dadi tukang imami masjid. Iki balik sing pondok dadi ngajar jamiah pengajian ibu-ibu. Iki balik sing pondok gawe pesantren. Iki sing balik sing pondok dadi tokoh masyarakat. Iki balik sing pondok dadi tukang ngawinaken. Iki balik sing pondok dadi tukang kawin naudzubillah. Iki balik sing pondok dadi tukang wong adusi wong mati. Iki balik sing pondok dadi tukang wong ngaji kakening kubur. Iki balik sing pondok dadi wong sugi endah pesantren akeh sing nyumbang karena santri ini sugi. Dadi wal adadil maksum, wal adadil maksum anak ibu mondok ora dadi kiai kabeh. Ari masalah dadi kiai iku fadol saking Allah. Sing penting kita bebelajar ngaji nih. Kebab apa? Ngaji iku ora wajib bisa nih, wajib bebelajari. Iki mah anak mondok rong tahun telung tahun wong tua nih ngoceh. Jadi wong tua anak kita mondok telung tahun jur bisa apa-apa kang ustad. Anaknya jawab, bapak itu ngomong mengkonon kita mondok telung tahun jur bisa apa-apa. Bapak usaha sing barang 6 sampai tua sugi sugi. Bener tau ora? Bener ora? Iki ngaji pemasupan, pemasupan. Panjinga kening api dicantol ning otak dipikir. Bener ora lur? Mangkane santri ku selawatane mangkenen sallallahu salam. Jadi santri mah kudu hebat. Belajar tauhid, fikih lan alat. Endah balik ning masyarakat tiap dina berkat. Iya bener Cek Maning. Hari santri ku hebat. Daturi ngeriung, ngeriung. Daturi ngeriung, ngeriung. Bener tau ora lur? Santri ku kudu hebat. Santri loyo. Payah.
Pai. Pai. Aya. Iku arane wal adadil ma lan wawilangan kang den bagi. Mangkane didokoni iku Syekh Nawawi iku ngedokoni lafaz iku ning akhir. Enda santriku mikir. Enda mikir. Siapa sing nyeni bagian masing-masing mengkononku? Wallahu a'lamu bis. Kita kabeh kasih weruh. Cuman Allah sing weruh. Sira dinyeni kenen, bukan engkone mengkenen. Sira dinyeni kenen, jire Allah. Bukan engkone mengkenen ku. Dadi wis ana bagiane masing-masing. Ari harapan mah ya kabeh gak kepengen jadi kiai, kabeh gak mondok mah. Kadang ana sing ngomong, mondok je pengen jadi kiai ora oleh. Weh, jare siapa ora oleh? Hah, bener ora? Mondok pengen jadi kiai je ora oleh. Jare siapa ora oleh? Mondok pengen jadi kiai, ora apa-apa. Ning kitab Ta'limul Muta'allim, lamun ora salah. Kun aliman, au muta'alliman, au muhibban. Kun aliman dadi sira kiai. Ku. Berikan dikon mondok carane proses itu tak? Au muta'aliman orang bisa dadi kiai dadi santri. Orang bisa dadi santri au muhibban wong sing demen santri. Itu mah kono ta. Iki bocah cilik gak mau mondok sing dadi kiai pengen dadi kiai menjerole. Lah wis tuku ada program ngawang. Lah jadi dadi kiai mau roleh juga aja. Wis endar pengen dadi kiai lo silakan ndak rajin ndak khusyuk engko gak suwe-suwe ilang dewek pengen dadi kiai engko ilang timbul ikhlas. Paham ta ora? Tapi sodako aja nonggoni ikhlas. Lah jeku menyawere gede. Nyawere gede gak pengen di alam. Masih mending nyawere gede pengen di alam daripada ora. Bener tau ora? Nah, nyawere gede pengen di alam. Yeh, pengen di alam. Dasar deh. Bener tau ora lor? Bener ora? Bener ora? Oh, ngapain. Ngapain. Lalu ngajinis lor. Mana tak jaipongan iki pengajian. Kecuali iki acarane acara beda. Ngene tak empat jaipongan. Tonton tonton ai tolong empat nang. Arep kendang mau nang. Terus ya wis, marawis bae wis, marawis marawis matangan siji doang kok. Nggo siji doang. Lamun iki ne muni wis ketuprak engko ne bukan meledong salone. Lah ikan kerunya. Lah yuk dites ta bukan orang ngandel ya. Hah? Atas izin Allah, atas izin, awas ke, bener tak kita tes ke, yo atas izin Allah ke. Laya apa-apa gak kan pesannya Allah, artinya bismillah, walhamdulillah, walkhairu wa syarru bimasyiatillah, apapun yang terjadi di muka bumi, ini semua kudrat irodat Allah. Bener tau orang? Lah kan masing-masing, udah tak guna gulat, iki wawacan, itu konon tak. Guna mateni salon, iki wawacan, itu konon tak. Hai. Weh nyata iki mah atas izin Allah. Lah ya ari, lah ya zaman siki yo, barang kelebaning pondok ning kene dihantem organ tunggal, dipengingkan bulat. Lah dari anu wacane mah meledok dewek ta. Dukonan ta. Eh zaman siki ana bagiane masing-masing, ngeriung nyelameti iki doane kenen, nyelameti umat doane kenen, ya cukuran kenen, nuju bulan kenen, sunatan kenen, kawinan kenen, aja tuh kubur be kubur. Kan ana bagian masing-masing. Bener ora ilmu Allah itu ditumpak ning wong siji lur ndak bro. Selawatan bi betah. Wis ta terus ngajine. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kula tutip ning para ibu-ibu, para bapak-bapak ngejaluk didoakan menawi tambah barokah pesantren iki bu ya. Menawi pecel kula sing dihitan, pecel Al Mukarrom Kiai Haji Sofyan, menawi didadekakan pecel sing soleh. Pecel sing bangkit ngangkat derajat wong tua roroni lan dadi penerus wong tuani. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mungkin hanya itu yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Aji keras terus. Masalah ibu-ibu niku demen ngaji sing subuh dodok sing dohor. Sing dohor mengkononku sing dohor kononku. Sing esuk sing esuk. Sing isuk dodok mengkononku. Kelapan barang daluk nyangkin semangat. Karena terpesona melihat ketampanan Ki Joker. segaji sebelum gampang ngaturi maning ya. Aja wawi-wawi.
Karunya sing subuh dodok keko. Dodoknya sing subuh badannya pegel kengel. Pengelan karena ibu-ibu ini kudemen ngaji. Ati ini oleh hidayah sing Allah. Ati ini oleh hidayah sing Allah. Badannya digerakkan karo Allah oleh hidayah sing Allah. Jadi dodok sampai jam rolas ora kerasa. Sebab apa? Karena pepatah mengatakan setiap pekerjaan apapun didasari dengan rasa cinta. Waktu berputar dengan sendiri tidak akan pernah terasa. Persis ingat sewaktu aku masih muda ngobrol dengan Rodia. Heh. Kan ora kerasa ngobrol ke tiba-tiba wong enom iki. Sedalu, jadi kok entah. Bener ora? Iki kan ibu-ibuku karena demening ridon, demening pengajian. Jadi hawane ora kerasa. Jadi ayo saja terus lah, gampang lah. Gampang. Iki bab tamjid iki pula mun di surah sir santri. Ke nyurah bab tamjid gua gak. Oh, surah bab tamjid kok pak. Kok mau ikrob mau kok? Ikrob ropa, ikrob nasob, ikrob jer, ikrob jajem, ikrob perubahan, ropa, nasob, jer, jajem, niat, torekoh, syariat, hakikat. Puh, ngegulung ukurannya. Wis gampang bingaturi maning bandaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.